Ayo. Batore lho kok ngene, Blas. Ono malah wis adus. Kowe arek gendaan apa piye ngono kuwi. Lah tangi turu lho, Tong. Terah wengke nyampir kaya anu ki lho. Apa jenenge? Apa kadal kena potas e lho ngene. Bose ngomong, "Balamu nyampir kaya terah kadal diglak ya nyampir." Ini, Bro. Oh, jenenge traktor ya. Delokan iki lho. Udah. Lah wis adus dhewe lho batore cek kok ngene. Lah bose cek kok ngono bangkus. Aku iki delok. Oke. Oke arep iki. Lah piye klambiku entek urung mbah-mbah. Gawe arep iki wis adus. Aku ndelok kowe yo nyurupe. Urpe. Wong aku kok ora mulai. Ya, Arep ngebarno pisan kok. Dodol kon. omonganmu, Tong. Di kok bose ya, Bos. Ora dijono pisan ya. Kok petani habis kok. Mosok modal nih, Tong. Iya to. Lah setu lho. Mosok Nah, iya. Lah iki aku sih nyekelno sesuk wis mari. alah. Omonganmu. Kosong. Nek kita arep nilap aku ya arep dolan iki. Arep dolan ning ndi? Kalau 100. Aku mau tangi turu ambuk. Wapek. Ya mbok kira mangi ya. Wong aku ngempet kok ngawur ngono kae. Ya oh, wapek sumpah. Ambune buat distok iki. Ya terus kok. Apa itu teko aman ning kandang desa. Lho, Bro. Iya. Makane kayak sing ngene. Apa jeneng blok-bloke kok muji ning omah. Anu, Bro, singkir repot tenan dina iki. Gak iso ning ndi. Ya, Bro. Kok bebek iki lho dijak omong. Itu, Bro. Proses lewat jembatan Sirotol Mutakim. Masuk lho. Ses lho ya. Masuk ses. Lah, kok mati? Kos delok iki lho wis adus dhewe, Kos. Arek gendaan Kos bae. Aduh dhewe tuku gorengan. Lah wi lho. Iku gorengan oke sih. Gak arek gendaan, Kos. Atake. Arek nilap awake dhewe, Kos. Omonganmu, Tong. Heh? Ngecet ngene. Mosok. Lah delok to. Lah. Ya kok tumpon sak pro adus Yahmene. Paling kok bareng sak Ya nek Srawa nek arep landang selamatan. lametan iki ora duwe tangga ning kene. Niki wong ado. Kandhane bener bose lho arep ngecet iki lho. Ora. Ayo. Bebe. Dia gak bisa omong aku. Tangi turu gak bisa omong, Tong. Ya, Bro. Nanti ciri dino apa, Tong? Ciri. Apa nih? Ciri. Tonjone. Setu. Dino Sabtu. Berarti emeh November berarti. Yo rame. Wis November koyoke. Yo ora, Bro. Setu iki kok. Lah saiki wis Selasa tanggal 20. Ya sawe 6 likur, 7 likur, 8 likur, 9 likur. Iki dina Selasa. Rebo Kamis Jumat Sabtu. Yo ora kok. Tapi tanggal akhir. Tanggal akhir ya. Tanggal akhir. Dadi nang nganjuke kapan nganjuke? Besok gak iso bakulan gitu. Bakul apa? Brambang. Paling Kamis. Aku arep tuku wine. Aku gopo. Aku nandur Brambang. Ning pot. Gak percaya. Ning pot. Aku nandur Brambang. Gak kok iso adus lho padahal koncone. Lah mosok kene ra oleh, Cuk. Oleh aku curiga soalnya nak kowe adus ini. Alah. Curiga tetep curiga. Wong aku lho ra metu. Ra Nyapa? metu sewengi lho mbok curigani. Apa neh kowe sadis ya mene. Lah adus ya ini ra ndi-ndi ya wis delok ning. Aku pomo gak moro baradus terus gak moro teko jam 9 jam 10 deloken. Ora cangkepe anu sapro aji lak dicek dhewe. Gedaan mesti. Padahal iki kono kene omah. Ya, Bro.
Paling aku metu sithik lho, Pak. Wah, kondane gendaan cok paling. Iya. Tane. Kos, ngene iki lho, Kos. Kancane jek liput wis adus dhewe, Kos. Aduh ora oleh lek iki. Kok jujur, Kos? Kok jujur arep ning ndi? Kok iso lho. Iki lho anak yamene adus. Wis arep musuh ya wani ae. lho, arep fisik lho. Sepenting fisik, Bro. Iki lho, tekoki adus yamene wis masa gak curiga. Ora. Wong-wong iki kuliner aku adus ya ini. Ora mungkin. Lah. Masa arep marani anu. Aku yang amur kowe lho malah ra tau adus. Raimu no kok. Wong kowe iki Amor itu gak tau. Iya, aku awal-awal adus terus. wong kowe iki dikon adus tangi lho. Beduk 29. Lah saiki tangiku isuk mangan jam 8. Alah corona wis apa-apa wis tak candak lho lagi. Wes. Iki percaya ora Kos, besok ki rungokno Kos. Apa? Penmu anu dingene loro karo. Nyapa? Turu ning jeding. Lah jenenge yo. Bos edok apa ya arep jeding gak sido, bos lanang gak sido. Tinggal gone tuwil. Ayo tong kono anu nyusul gone tuwil ya. Bosok metu, iki suwi men bro. Enak setengah jam punjul. Aku engke keturun ning jeding gitu. Piye jajal ya kenen. Sok keturunan. Teko dhewe. Piye ngene bayangno. Ngantuk. Besok Aku keturun arep ning arep jeding. turune ning jero iki sungkan karo itu. Sungkan karo sapa? Tong. Lah ya ampun. Timbang tak sapu. Bosok. Oh, alah kok kowe nyapu. Lah, arep tak candak dhisik kok. Yo ben gak laler tok, Bro. Nggone anu soalé nggon panganan. Anakmu arep jajal kae lho lek kowe. Ya iso unggahan ngene iki atosan. Enggak ya. Montang manting. Entah mantek. Kowe arep iki yo, Bro. Jujur. Ora ndi nang ndi. Unggahan dut-dut ngene iki angel, Pak. Matok ngene. Yo montang manting. Beda ya sing lucu ngene kaya sing ngisor iki ya. Oh iya kae. Iki dute tipis-tipis saya kandel-kandel malah gue gak pengarap. Iso ngene tenan. Ngono kae dilaburi apa, Lek? Lho, kok golosike dirapene? Ya terus bar kuwi diplamir. Ben alus. Bukane ning wini to ngono kuwi. Bukane ning wini golosike. Oh, gak iki tanah ben gak asem-asem. Oh, alah. Aduh nek Oh, nek sampean yang pemenat tanah kuwi ya. Bro, traktor, Bro. Aulet. Oh, iki asem-aseman. gambar iki dibutuhno kecur ya. Masa bosok. Wis kurang apa? Apa nih? Wis kurang. Bloke. Iki kurang. Kurang. Ora sak menit. Tokokno sak menit. Tokokno. Cobane Wong tadi. sing ngisorno. Dah. Mau ngising terus iki. Kene ae. Yo komar kalau rupane. Lah muji ngene iki. Mulai kok. Awake KO. Kayak bro. Tak ngke PK kok. PK karo mul, dikongon mul. Jak mul. Oh ya.
Ya Allah. Nyapa brawo wis adit ngono. Tengok-tengok ning kono kena sikratan. Yo itu. Terima kasih sudah menonton vlog ini. Kowe tugasmu tuku gorengan. Yo bariki langsung. Kowe adus rasa menggo-menggo. Besok bisa dewa. Mengko nggone nindeng barang. Wabarakatuh.